yen ana Tandara Wati iki sing dadi tok sumbring dumadine Bratayuda Jaya Binangun. Lole lole. Kentos walu gembal manca-manca dunen dungul wono jajare manca jama bebek nang sampe turute. Cetok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna ana Tandara Wati, katon jagat iki ayem tentrem nering sampe. Putar kowe. Saweko risang pati anata prajurit baris nyawijiku malang kalenging tekad pindo alun samudra rob katyubing marutawar klawan kuntur ketuk kuntur ketuk wosawe kok kabiar
Indonesia. Dewa Narpati Twinares Swara Kresna Kalangkung Resnaniro Om Om Kalangkung Resnaniro Marang Diabanon Sinawi Om Waladala Wah Gugu Karpi Dewi atus kono-kono manduro niatku mau kepengen nuhoni dawuh timbalaning kadhangku Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana negara Ngastina bareng aku weruh suwaning Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kualik Yayi Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang setaning kadhangku Yayi Prabu Ndarawati wisa dewa Dewa Wisa kowe sing bakal ngrangket karo adikku lanang Yayi Ratu Ndarawati. Sadurunge kowe ngrangket nang Yayi Prabu Ndarawati tak kandhak karo adikku lanang mbuh dadimu parke. Thank you.
Durmaina palani ngalira lumajaring ratri linenggak cangganira kapisananing prang Bratayuda. Linenggak kapisananing prang Bratayuda. Walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tatiala salah stati wana Werkudara Durno bapak kuwi Janaka kulonten maring adawu popo menemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi kowe aja nganti kuwatir Maracadapa nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggon mumbok jongko, mataun-taun nggon munggayo marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Destarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki. Mesti narbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantur ugi kula bapa menemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati Suwala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesthi bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur ora sandadak walang ati. Ora sandadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku mbawa matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake monggo bapa menemban kula dherekaken. Sata Kurawa ing nalika semanten modhol pindhaipun Raden Werkudara miwah Raden Arjuna sumawana begawan Durna eling-eling wataking para Sata Kurawa tansah kedunungan watak adigang adigung adiguna ngendelake dumeh kadang nata bila sarwi pados kawi gotosanipun para kawula nggenyel mampah minggar go medun jurang ingkang kene ari obor amung gebyaring lidah kulawan nadit nalika semanten datan kawusun ada lumampah menawa gandhuk capoe mapan wonten negari Ndarawati sanata Prabu Sri Bathara Kresna nedeng sak pejagong kelawan ingkang rayi satring garba Ruci Raden Harya Setyaki tuwin pepatih ing Widara Kandhang rekena patih Udawa dadak kejo tinggali sanata ing Ndaraka mulat sowanipun rawuhipun ingkang raka ing Mandura Sang Prabu Baladewa dadi kurawalan inggalih sanata ing Ndaraka wau sigra ngracarani tedhake ingkang raka ing Mandura Prabu Baladewa
Pandita Busa Uyun. Miwang sukmono madin luwih
ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara. Nun sewu Kaka Prabu. Adamel kaget sotaning manehipun ingkang rayiing Ndarawati paduka rawuh wonten ing Prajing Dewaraka. Kaka Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku di adiku Yai Ratu Ndarawaka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat. Budias tawaning pun kakang tambah nono. Kulo pun dinggo jimat paripin dayana nengkang santosan. Kaka Prabu, kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestu nipun kakang tambah nono. Kulo pun dinggo jimat paripin dayana nengkang santosan. Sinuwun kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk. Yo kakang pate Udawa ndak tampa tiba sepodo-podo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang pate Udawa kaya surak ora kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak bodran damar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Kepelajar saking negari Ngastina, ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Waktu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten? Kresna, Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimulanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kaka Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten nam menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara kene suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagung karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun kakang yen to dheweke mapan ing negara Ngastina kuwi sebab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun kakang jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Barang dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngrungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu. Mergo menungso mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadang wing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lali kejaba amung adiku lanang Ndarawati ingkang angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki kudu bab sing entheng nanging perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si adi kudu tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa, gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Kaka Prabu, nggih.
menawi tetelo dewa wisa menika utusanipun adil tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten alam Padang menika namung dagang tuna andum bati yen bati batine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sakmangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere dewa wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane dewa wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup ong dereng paripur sami balwacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Wiwah Raden Janaka kagyat kadru kasanata Durawati wau sit pindho kembang pindho kembang ngacaping tawang susuh angin ngendi ngone ong ong susuh angin ngendi ngone boten manglik menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhap blekuduk swaru gembel semaranti semaranti hawela hawela. Tansah pinaringan ing kawidadanan ing sami kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan niring sami kula bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan nono ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Durna wilujeng. Oh inggih inggih mbok anpun kados ngaten to, Nger.
Wong sing jeneng Dayo kok ling bageke nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan lujeng napa mboten? Pilujeng. Nek pilujeng ya syukur. Oh nggih nggih. Wis deg-degan aku rene. Warga Doro selamat. Yo selamat. Syukur. Janoko selamat. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu ini kok sengal lho ya men. Iki tekan kene iki ra ono ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndorowati. Sing hati-hati, sing hati-hati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Senjaki tak tompo. Kakang Mas Janoko kula ngaturaken bekti. Iya ya Senjaki tak tompo. Senjaki. Aku kok ora tak bagekke Senjaki. Bapak Durna Wilujeng. Oh iya selamat selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku iki rasane dadak memungsuhan rasane dadak padha. Regejegan. Aku iki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita iki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawa iso rasane dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapak Penemban, wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndorowati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pengendianipun bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin, rumiyin. Sameneika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabdaing peperangan. Inggih, menika sae Penembahan. Ah, menawi sae. Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka, menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal. Pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing ngongkos tunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Wih, sing hati-hati, sing hati-hati. Kok Prabu kendel? Ya ya aku kuwatir nek nganti siadi iki nguk ora prayitna kok tau dibrithok karo Begawan Durna. Kayane omong nggunakake jaya kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih, Kakang Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik? Dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, Nggih. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Iya. Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene? Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo Upun Kakang, syaratnya apa urunging Bratayuda kuwi syaratnya apa? Wah, syaratnya eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur Janaka syaratnya loro matur marang Kakang Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menopo syarat kalih perkawis menika istripun setunggal inggih menika mboten sanes kejawi anu anu apa inggih menopo menika mbok menawi umpaminipun kadosta kowe iki amang apa kowe iki wah Durna ngapa aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syaraté loro ya. Oh, nggih, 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 kula badhe matur. Bawa durung, ngendika? Nggih, nggih.
Orang ngendika tak paksa. Iya. Wis ya omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah bondo ratu cinema. Engkang ireng cinema. Bapa Duna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Nalendra ireng cemani nggih mboten sanes kejawen nang paduka anak Prabu Ndarawati. Engkang angka kalih kedah syarat srana iki menika sampun Semar Batara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangga rumiyin. Nalendra ireng cemani menika kula. Mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ingatan panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemauan panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna. Wonten dawa. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, Ger. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan mboten purung kula boyong wonten negari Ngastina ingkang badhe ngrudha paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Uwo. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku kerincungan sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen kong loro kurang wong telu babar pisan. Angger pin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Ger. Kula menika menamung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendro pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh, ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau-tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sinto karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa?
Terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gempol moncong-moncong dunung dunung wono jajare wono jamah bebek nang sapi turute. Cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono. Sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayam tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkilangku andane model. Kula mboten mentala kok Prabu dipun manungman kados mekaten. Bener, kowe iki Senopati. Sapa sing arep nyelangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Wih, dipanggil. Sing ngakon sapa? Hm? Sing ngakon kowe Jata Sedurna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok jotos. Kula mboten mentala panjenenganipun unek-unekake kalih Begawan Durna dipun manuman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu? Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Lho, aku lho ora entuk omong ki jeruk piye bisu piye? Neng menika perkawis kula kan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasaning Ratu Ndarawati nggon apa? Sampeyan ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten. Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip sip ngono kuwi srawaku. Ketok bres lah iki. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Jotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika wis tak dawuh. Apa kamane? Syukur. Syukur. Keterucut omonganmu. Mulai dan ki aku kimi ngomong upomo aku dawuh kowe Jatasana entuk lah kok mung upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Eh Jatasi terus lagi kok Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Ah situ.
panguwaosipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan boten ingkang tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedeng karo Begawan Turung karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwodasina arep bontok karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibontok sapa? Lho, Yai Prabu, sing arep dibontok aku ora apa-apa kok sampean ora dibontok kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning jaluk apa-apa ora apa-apa. Lho lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok durah itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok jatuh si Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna jatosana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatosana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Kakang Prabu Kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono. Kau Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatosana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon jatosi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kakang Prabu. Kondur mriko. Omah. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani sak leleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndrawati iki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mesti ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben entuk tutup to. Kau Prabu lenggar atau mburi? Ya. Loh, kuri kok maju? Oh. Kau mburi kok malah maju? Rak? Wani, kau wani. Wadun. Nek wani Werkudara Janaka pedoke. Kau ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo. Nek pancen wani pedoke. Sendiko, ngestakan jauh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Harapun cilik, mungsu wong gede. Tonton, menang sopo. Jos tenan, cah kendel tenan, elok tenan, wani tenan kok ora bae iso wani wadah iki yo ngawur kok senengane ora. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki lho karoan menang Werkudara Janaka wong salah iki bakal mesti kalah. Percaya karo aku, niki ora didemek nang nggon bokong to. Kathoke kala remotrok-motrok kowe. Yo kathokan wus. Ditonton mawe yo ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Thank you.
kewarangkul mungging ayudha. Wapak bawat nyobentar bawat nyobentar. Ong ong. Kebabak nyomong gue ngaloko. Ong Setyaki. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna, mungsuhe Janaka, nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna, nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula senopati. Yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo. Neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekani pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten. Ora sandhatak walangati Setyaki. Ketokno kasudiranmu cah bagus. Kusih Setyaki, kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajeng angin kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kusik to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nek dhewe kok Setyaki arep bales kota pengen iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoknya ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapak ora kena males. Ini nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ini nek karo Janaka aja males. Menawi kali ing Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kali ing Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dosundi. Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi opo dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males iki cara ngendi? Lah menika nek cara aku diwales ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Mun padha karo kowe kok ora padha karo sama dengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki males karo Ndarawati ora apa-apa. Glut ta dadine peraturan iki jero cara ngendi? Terus blas ngono blas ana nganem bus kowe ngantur bus ngono dadi penaban nonton ora kowe ora blas karo aku cara ngendi? Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye to iki? Senjangi ora entuk balas kowe nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesang pun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndarawati. Mula kula nyuwun pangestu Kakang Prabu.
upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu kok. Kowe ra bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki ki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bales kicara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang kula mugah kugah sencaki aja omong kaya ngono. Mbah sencaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Ya ngono lho Kresna. Mbah ya ta wene kalodhangan sencaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Rawate kaya rawate aku iki. Mun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petro? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis e Baladewa kok padha karo Petro, Petro ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho, kaya lho secak iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu kok Prabu, kok Prabu Ndrawati. Nah, wonten lebat kula, slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kulo badhe pasrah. Samawi kulo pejah wonten ing pabaratan kulo ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna bangeten. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janoko. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Sendake dituthuki kaya ngono ae mesake. Disegem mriki. Dijawelken mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, ken mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone niku tetep ra entuk rezeki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning mati, kowe tak paringi ngambil menapa? Sekar cangkok Wijayamulya. Hestu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten napa-napa. Nyo. Lho kok malah kaya mbang gula cupa-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbang gula, iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimotor dalan. Menika sekar cangkok Wijayamulya kok mbang gula cupa-cup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, taman iku kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos dadi iki, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mutar apa kowe? Ora ono sing iso mateni iki. Thank you.
iki sampeyan ajeng kewirangan musuh senjaki. Lho, apa ngentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, buri. Gondodo. Kacarios Raden Janoko menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga jebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono. Nyo. Mati dening aku. Nyo. Sirna merga layu kula aturi nyobi. Janoko melayu gila karo kowe. Dasare Janoko kejireh lho. Gowo pusaka ditamakke ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora minggu nyudhiki gudhik wae. Setan. Wah, deplok dadamu. Monggo kula aturi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werku dolo tok junjung sikile siji gledak. Sajae kole bungah banget, bungah. Mergo aku iso mirang-mirangke Janoko karo werku dolo ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nek wing ngongasake nggone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora gleleng. Bener kowe, heeh. Oh sira mati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki. Kamu lo dong ngerasani Senjaki rawani jotos karo kakang nih. Nek ora aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembangnya balik ke sik. Mangke menawi kulo pun jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balik ke piye? Urung rampung sik lagi dereng. Nah, durung rampung kon balik ke engko tak ijoli kembang sembojo. Kok senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kulo badhe males. Malesa. Estu. Kose. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janoko, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho, lha kok lha terus males piye iki? Sing jotosi Janoko karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh, Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Ento. Wah,
gawe setengah mateng. Eh anu. Setengah mati. Iya, wis tak kandhamu. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, werku Dara ping pira linjotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandhamu. Kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan sencaki, ayo wani jotoso kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya yes, ben sampeyan kudu rasa ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh. Monggo. Wolu. Selawe 52 114 ayo waresen kon males waresen mati dening aku. Wah urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo laturing nendang sak rusa-rusane. Pecah dasmu kajengipun pecah mboten nawa-nawa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 waresen kon males waresen isih nyuara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambu kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Aduh.
perkudara guyu setan kowe ya. Perkudara guyu ta kowe? Ora. Ora apa mau nang ngemit ditutup ya. Yo bagi bandaran Ratu Durwati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Engko ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Juara. Balik ke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe opo? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep tak kon nyekel aku? Ora iso. Nyepelek. Nami Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjurte turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lah tri lenggah. Aku jara. Iye. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku ma aku bareng jara. Ngadu saka negara Darawati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan warga udara aku raiso melaku awakku loro kabeh warga udara mugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndrawati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndrawati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun gandeng anginipun mboyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantuk karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye ya sira si adil lampun kakang kudu piye Koko Prabu lenggah teng negari Ndrawati kula nyuwun tulung Ndrawati dipun tenggo terus kula ingkang badhe nyaketi karang kadempel menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya ing Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalanggung tresnani ro marang diabanon cinawi bung yo yen pancen kaya ngono pun kakang manut Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel yo si Adi ngati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih kula nyuwun pamit Koko Prabu yo Kresna Surtiti ngati-ati duga-duga digawa yo yayi
Setyaki. Wonten timbalan nggih. Jumbo ngendikanipun Kanjeng Rama. Iya. Bila nalika semanten Kanjeng Rama Prabu Indrawati paring dawuh menawi negari Indrawati wonten wujuding kuda sembrani. Ingkang mongko ngamuk punggung Suratantaha. Damel risaing sangya para kawula tuwin karang pradesaning mapan tapel wates negaring Indrawati paman. Nggih. Wonten sabdanipun ingkang Rama. Ingkang paring dawuh dhateng ingkang paman ing garba ruji. Kuda sembrani ingkang nedheng amuk menika kala wau mboten wonten ingkang dipun keparengaken amenggak tuwin damel sirep pengamukipun kuda sembrani kejawi amung anggir kusuma kilat muka ing parang garuda menapa mekaten paman iki monggo slamenipun gesang kula menika dereng nate nyepeng wujuding pusaka miwah kula dereng nate manjing wonten ing peperangan. Dinten samangke gandeng sampun dawuh menyaipun Kang Rama menapa jengandika anggir badhe selak. Mangke menawi jengandika badhe anyelaki tanwandi samangke badhe nampi dukanipun Kanjeng Rama. Lajeng paringipun kula aturi ngasta jemparing. Kudu dipun jemparing. Menawi mboten kenging sakengingipun kula mboten saged jemparing. Waton lisanipun wujud kuda kula kinten saged kenging wonten ing dadanipun kuda menika nyuwun pangestu paman ngatos-atos nggih anggir kusuma kilat moko. Gandanya
renaning triya ong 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 Namit pasang Kalimantabi tinebine ngilodoni demawaing tawang tuwang. Mboten nginten yen turung nggih ngamuk menika kala wau jebul pangijawan kaipun Sang Hyang Bathari Darsanala. Keparenga kawula ngaturaken sumungkep ing pangabekti mugi kunjuk wonten Cenila Paduka Sang Hyang Bathari. Iya ya Sambo. Muslun tampa ndadekake bumbung ing manah lan bener. Apa ingkang dadi atur kita yen jaran iki mau yektine kedadian saka ulun Bathari Darsanala adup kulun. Yen mekaten sepinten kalampatanipun ingkang abdipun Samba diagung pangaksamanipun. Dene Samba sampun kumawani amulasara turangga saengga ngantos wonten kedadosan kados mekaten. Samba, ora perlu jeneng kita nyuwun pangapura. Malah jeneng ulun ingkang nedha nrimo dene Samba wis dadi jalaran ulun bisa ruwat mala trimala jalaran nalika semana ulun kaluputan marang Sang Hyang Jagat Kirinata nuli ulun disotake wujud turangga kang mangkono Samba saka gedhene ngrasa panarima ulun marang jeneng kita yen kita darbe panyuwun utawa darbe gegayuhan nuli matura ulun ingkang bakal sakbiyantu marang gegayuhanira kulup Samba. Menapa menika saestu pukulun? Iya Samba. Ulun nyagui banjur apa gegayuhanira? Aduh pukulun. Mestinipun Paduka sampun mriksa dhateng legetaning manah kula. Bilih kelenggan menika Samba nembe kapanduk ing Turidasmara. Inggih awit kabanda raos katresnan kaliyan Dewi Mustikawati inggih Dewi Haknyanawati. Monggo sampun kamangku dening kadang kula sepuh Kakang Prabu Setija Bama Narakasura. Nanging kasunyatanipun raos tresna kula kaliyan Dewi Mustikawati malah saya ageng. Lan kula ngertos yen to pin panujuning Mustikawati menika mboten kaliyan Kakang Bama. Nanging kang tresnanipun Haknyanawati menika kangge ingkang wayahipun Samba. Iya Samba. Babakan iku ulun wis wuninga jernyatane Samba iku titisaning Maha Dewa. Dene Mustikawati ya Haknyanawati iku titisaning Maha Dewi. Mula ora jeneng muka lamun rasa tresna kita kekarone wis jumbuh lan gathuk inggih. Nanging nyatanipun Dewi Mustikawati sakmenika malah kawengku dening Kakang Bama. Samba, nadyan mengkono Mustikawati nganti tekan saiki ora gelem nglanggati marang Setija. Malah saiki jantunganing atimu ya Mustikawati trima tapa ana ing gedhong gedhah ana ing traju tresna. Ya mung emane nggone tapa Mustikawati dijaga dening wadya bala ing traju tresna. Aduh. Lajeng kados pundi pulun? Menawi kula badhe kepanggih kaliyan diajeng Mustikawati jernyatanipun raos kapang menika sampun boten saged sinayudan. Samba, saka gedhening rasa panarima ulun marang jeneng kita yen Samba kepengin sak pejagong lawan Mustikawati ulun ingkang sab bakal sak biantu lawan wayahku Samba Wisnu Broto nggir. Kacarian putra lamun kawekasan iko wis anggeni moyo wis anggeni moyo Wisnu Pratinto ing matur sembah sewun nuwun ing tanpa kepindhan pukulun. Dene Paduka sampun badhe anglulusaken menapa panjangkanipun ingkang wayahipun Kusuma Kilat Maka. Samba, kula wonten paring adawuh. Yen to pancen adreng kang dadi rasamu kepengin ketemu kelawan ya kuwi Dewi Haknyanawati ya Dewi Mustikawati.
Ayo ngger tak tuntun prapteng ning gedung gedah. Papan gone Dewi Aknyanawati nglakoni tapa Brataja nganti kesinggol dening Prabu Bumanara Kasura. Menika saestu pukulun. Iya tenan. Aduh matur sangetan muling tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken. Apa ora prayoga kowe nyuwun pamit kan wong atu amu luwe dhisik bab menika kepanggih wingking. Ing langkung prayogi nurute dhateng raos kula langkung rumiyin anggen kula kawislak kepengin kepanggih kalian pun Kakang Mbok Aknyanawati. Monggo pukulun. Kula ing badhe andherekaken tindakipun liwang pikulun Bathari Dresanala. Ulun ngambah dirgantara tuna ayang-ayanganing ulun Bathari Dresanala. Ulun nggih ngestaken dawuh paduka wangku kula. Botor wayah petro jagat lha dalah ora nyono babar pisan ingkang tak ampet mataun-taun dina samengko bakal kasembadan lho apa ya pancen Kanjeng Rama kuwi wis prisa wis ngerti marang legetaning atine anake lanang lha ing atase ana wujuding kuda sembrani ngamuk wae Kanjeng Paman garba ruju ati keparengake supaya angendhak marang wujuding kuda sembrani nanging kan didhawuhi ya kuwi Raden Samba. Lah iki eneng kene iki. Wong enggonku wis bisa mateni kuda sembrani, aku iso ketemu karo jejantung ing atiku. Aknyanawati. Mustikawati. Apa kowe ngrasake kaya sing wis tak rasake to Yayi? Wong ayu aku prapta ning Traju Tresna aja kaget, Mustikawati. Sangkusuma Hong Hong Samba kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kula wis ndak prapto sarta wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedung gedah papan yo kuwi Aknyanawati nggon ning lakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo yo ana ing gedung gedah iki Aknyanawati mapan ning sakjroning gedung gedah nanging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbuka korine gedung gedah iki yo ngger mergo bakal gedhe walate kula kusuma kilatmoko wis cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilaning ati bejo cilaka bunga susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu.
kawuh lah piye iki? Mongkon nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegalentilane ngatiku. Memani ing ngatiku jejantunge ngrasaku ya kuwi Kakang Mbok Hanyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok bareng tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hanyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetho dawuhing Iwang Pikulun Dresanala, yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedhah iki. Mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yayi Hanyonowati Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ana ning jroning gedhong gedhah iki? Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok Hanyonowati. Apa ora kleru iki swaraning Raden Samba? Pengendikaning Raden Kusuma Kilatmoko, apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang. Mbok Hanyonowati. Raden Samba. Aku ingkang mapan ana ing jroning gedhong gedhah. Iya pancen bener aku Mustikawati. Waduh, mati aku lah krungu swarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku Kakang Mbok. Aku Samba Kakang Mbok. Raden Samba. Aku Hanyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening sinuwun Prabu Setijaba Manara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni topo jroning gedhong gedhah. Nanging jebul sinuwun Setijo ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing prayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisno bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketempengen pinanggih karo Kakang Mbah Nyolowati. Semono uga aku Raden rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepane Raden Samba ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempre ing atase gedhong gedhah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setijo gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yayi Hanyonowati mara gake aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakra angka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembadan. Raden Samba ketemu karo Hanyonowati. Lenggao sing sekecok. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos njaca cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggo kagungane wong tuaku.
Kanjeng Rama ora manengake senjata cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhah iki wombo dadine negara Ndrawati. Thank you.
mamas mas moropeng langit. Sidem awi kenom pastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi caning bisono sono sinamung nangbulo pesto masis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap teng baratio minur sitong upom paramis koro karono giyutim yang jaman burwo terainggang dinomo tomo maramo panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang Purwo purwakaning gondoli narik runtuting basa denging gunung musu rasa yen narasa ya karos mulat sariro kang rasa wani purwing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca jarepe musren aku caing carita beci wis gemelar jroning pangkliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kodrating awasa sarira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kremya dadi padange kutu-kutu walang atoga buron wono miang buron toyo dadi branan pawicalan padang trawangan nari sang bang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat witang dumungup-mungup mungguing hangren wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun semebalak kelan giring abang esmu jenar kapar bawah nari sang bang basonto tanam tuwa katoni juroyo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasir yang merabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangu selain kawlo dasih denir rasangu paya bogo ngarap tegal sawai anglur selur tanam pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samaneh ana pirembagan samarwangi Sang Hyang Arjuna dangu saya inggil katos sinari jagat kus katon melok dening ing kebar papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekuwunging praja ing Ndarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik Mobil kali satu tanah tu kali saya butan jangkep ketiga. Krono negoro Ndarawati dumati sangking puluh-puluh babanjaran. Singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudro birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakri ing wisik. Samane kineping jurang corong. Kinepung gua serung. Kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonrugi pasisir antar sasono jembar. Kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanam Tuhan ngerebuyung, royo-royo karang getri, ruwi-ruwiro ning lopo, pratondo bimbi subur, pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit, linggak-linggok lampeng tu yang ngemijil saking sendang-sendang. Wening tertane, iline pinoro poro pelayani tinampi waduk benendung-bendung. Kinalio hangilin sawah, miang patah galaning noro kismo. Wakal pangulang tatanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo sadaya tiranduran tantu kang murakapi tandyo badari sriya gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patukane nunggu pelu jengang rumbi gogodongane ambiyet woe nganti kaya manglung manglung wit pitane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon ngono Joko Yobitewin sang sang rembuka lamun sang gelaring pangonan
lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang, lebet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kanthi akarya luring nusa, bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengibanging gunung hanggung, rireksa mrih Lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regrugane lingkungan, langkung-langkung lamut tinaliti. Jalma samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jiban ing priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasake negaring Ndorowati nalika swara ing anjek marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagat di dhuwur kukusi. Turto ado kuncarane. Turto kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucapno dasa namaning Sang Nata. Dasa raning 10 nama mestani jejuluk Sanala Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Padmanaba, ya Sasra Sumena. Ya Hari Murti. Ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Danardana, ya Sang Kesawa. Nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angge jawantah, binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jawian der mlebar sangganing Purnaika Samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul barandene katingal didhem datan kantun sangganing para pinisepuh agul-agule tegoring Ndorowati ingkang sampun kemareng jangkep mungging ngarsaning Sri Narayana ing Ndoroka. Ingkang sampun kemareng ngerpepeh nerpepeh pindho soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra nata satring marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko bagus citrane receh pangandikane pengawak menjangan ketawang hanggu mastuti dawing Sang Sri Narayana mila datan moko lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Bumi Nata. Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewuh praja ing Ndorowati satring garba ruji Raden Arya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunring ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Sang Wresni Wira satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putuk bile tanding bobot ing yudha melotata mula muntan.